Mugi katentreman karahayon keselamatan tansah sumangkang kang sarta sumanding dumateng kita sami. Ringkeng ongkos pisan tanglir ngagungake rasa puji syukur kang jero maturbaning Gusti ing Maha Welas kang sarta Maha Asih. Amin jomo panjenengane kang wis kemalan manembake berkah kenikmatan marang umat sak jagat raya. Iki sing sowan ana ing Klampis Ireng ora pangling mantan Gembong Swelogiri tilas senopatining Prabu Rama Wijaya. Senggana ya Anoman padha becik sakekanmu Anoman. Iki Kyai Nirboyo Nirsangsaya sowan kula boten wonten alangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap Wada Paduka Kyai Semar Badramaya. Oh iya wis satampa bener becik karya Bombong Birawa jroning nala ora liwat pangestuku wae tampan ana Anoman. Inggih kula pun disangga jimating kesang kula mugi pangestu Paduka saged handayani dumateng para kawula sak jagat raya Kyai. Sawise satata lungguhmu asat kringetmu dina samengko mara gage matura kelawan Semar nitik saka lekering Madana Jaiting Netra kang sarta tepunge Bimba ana bab ingkang bakal tok babarake kelawan Semar Badranaya. Inggih waleh-waleh menapa Kyai boten-boten ingkang kula sumuni keterangan kejawi namung Paduka Kyai Semar ingkang minangka dados danyang kang sarta sesepuhe wong sak Jawa. Kowe arep jaluk weruh perkara apa? Kyai rehne kula menika nadya wujud wanara sampun pinercaya dados brahmana utawi dados pendhita. Monggo brahmana menika ndarbeni wajib memayu ayuning bawana sageta jagat menika ayom-ayom tentrem. Monggo Kyai kalenggan samangke mbok menawi Kyai Nayantaka mangertos kang sarta sumuruk jagat menika nembe kelangan katentreman karahayon. Beda penemu dadi padu beda gagasan dados pasulayan kepara wonten sak meneh kalih negari ingkang samya peperangan ingkang dadosaken srana goreh rungeh tumraping para kawula sak jagat raya. Dados boten-boten ingkang kula suwun katerangan kejawi namung Paduka Kyai Semar Badramaya jagat menika nembe kelangan katentreman lan karahayon menika dipun sebabaken saking menapa
lan Karahayu. Apa to sing jalari jagat iki kelangan katentenan? Mergo saperangan gedhe manungsa sing urip ana ing alam donya iki wis kelangan jiwa telung perkara. Kecalan jiwa telung perkara iya anoman. Ing ana siji akeh manungsa sing do kelangan jiwa kamanungsane. Ing angka loro akeh sing do kelangan jiwa katresnan. Sing angka telu akeh sing do kelangan jiwa kabangsan. Lho iki kados pundi Nyai? Kelangan jiwa kamanungsan tegese manungsa cakala mangsa wis kalah karo sipate sato kewan. Ilang jiwa kamanungsane. Coba saiki pikiran. Ana paribasan sagala-galake macan ora ana kang kolu mangsa karo gogore dhewe. Sagala-galake gajah ora ana kang mentolo mateni karo bleduke. Ning cakala mangsa saiki akeh kedadean. Manungsa kelangan jiwa kamanungsane, akeh wong tuwa sing tegel mateni karo anake. Kedadean wis pirang-pirang ora mung siji loro telu papat. Kowe kulino nonton ning layar kaca. Maca ning surat pekabaran. Ana wong wedok sing jek perawan hubungan katresnan karo wong lanang sing wis duwe bojo. Wakasane wong wedok mau meteng. Isin karo tangga teparo, mongko wong lanang sing ngetengi mau ora gelem tanggung jawab. Lah tibane mangsa kala nglairke jabang bayi. Wakasane cah wedok mau isin, cah wedok mau wirang. Bayi sing ora ngerti dosa, sawise dilairke dhewe terus ditekek, dipateni, diguak ning kali, mula akeh batang-batang bayi sing ditemokne ning pinggir kali. Kuwi sunyata, kuwi kenyataan anoman. Ngaten dia iya. Akeh anak sing wani karo bapake. Mara tuwa mateni karo mantune. Anake gugat karo mboke dhewe. Ngono ki kedadean anoman. Iki sing diarani manungsa kelangan jiwa kamanungsane. Mongko Gusti ingkang karya jagat anggone nitahke urip tumrape manungsa kuwi tatarane makhluk hidup sing paling dhuwur dhewe. Tataran makhluk hidup ingkang paling andhap piyambak wit-witan. Wit-witan kuwi tatarane makhluk hidup sing paling nesor dhewe sebab wit kuwi bisane ya mung urip. Ora dikanteni alam pikiran, ora dikandani nafsu, kang sarta ora dikandani rasa isin. Kuwi wit-witan. Mula wit kuwi isane ya mung urip. Urip ning desa ya meneng ae, urip ning tengah kutha ya meneng ae, urip ning tengah ngalas ya ora protes karo sing gawe jagat. Mergo sipate wit kuwi isane ya mung urip. Ngaten ya iya. Nah, takaran sing sak dhuwure kuwi kewan. Kewan kuwi iso urip cara tembunge sing mentereng berkembang biak. Ya. Ning wis dikandani nafsu, ning urung dikandani akal pikiran lan rasa isin. Mula kewan kuwi biyen nganti sayaene isane ya mung urip karo nafsu mangan lan nafsu sanggama. Ning ora duweni rasa isin. Mula wit biyen nganti saiki ora enek kok macan katokan jarang nganggo jas ora enek. Ketek nganggo biskat ki ra enek. Ngaten biyen yo. Mergo kewan iki sane yo mung urip lan dikandani nafsu mangan lan sanggama. Ning aja nyepelekne kewan anoman. Ki kok saya kedawa-dawa.
Anoman malungan sampun praktek witing Naga Sari Mulan mangandhap Panojayu Korokake sing tak kandhane Cakala Mangsa manungsa kalah karo kewan ki enek contone Semar gone ngucap ora piak awur-awur tegese ora mung ngawur kewan ki ana sing kena nggo conto tumrape wong urip kewan ingkang saged kinarya tulodo tegese conto tumrape tiyang gesang menika menapa Kyai kewan sing kena nggih conto kuwi tawon Anoman tawon ki kena nggih conto menungso sebab apa tawon ki ngasilke madu kuwi kanggo bebrayan uripe makhluk liyane klebu menungso pengen jamu pengen sehat awake nganggo madu sing dihasilke karo tawon kok tau njaluk dhuwit menungso mergo wis ngasilke madu ning ora tau ngaten ya jadi becik-becik makhluk kuwi nek iso piguna tumrap makhluk liyane, tumrape wong sing becik iso piguna tumrap wong akeh utawa bebrayan agung. Tawon ki kena nggih conto, iso ngasilke madu. Tur apike tawon Anoman, kuwi ora gelem ngentuk nek ora kepepet kuwi tawon. Kok menungso wani nggodho karo tawon, dientuk iso abuh menanan. Tawon ki ora digodho, nek ora dijarak, ora gelem ngentuk. Tur apike tawon, kuwi sakjeke urip, kuwi ngentuk ya mung pisan tok. Bar kuwi wis ora gelem ngentuk neh. Beda karo wong, beda karo menungso. Saiki ngentuk krasa penak, sesuk ngentuk neh. Sesuk krasa penak ngentuk, sampeyan ngentuk neh. Ngentuk bojone romarem, Cakala Mangsa ngentuk bojone tanggane. Kaya ngono kuwi sing ngono. Dadi Cakala Mangsa menungso ki kalah karo kewan. Pesaken dawuh lah. Sing angka loro. Kelangan jiwa. Katresnan dudu tresnane wong lanang karo wong wedok. Ning tresnane padha-padha menungso, padha-padha makhluk ing pangeran sing diarani menungso. Beda menemu padu, beda gagasan pasulayan. Cakala Mangsa geben kae beda sing dicoblos kuwi adu jotos, beda pilihan wekasane neng-nengan karo tangga. Ono iki pirang-pirang kedadean. Kuwi sing diarani kelangan jiwa katresnan. Lah ingkang angka 3 kelangan jiwa kabangsan. Ngerti nek sasi Agustus ki mengeti dina kamardikane negara Nuswantara. Iki Cakala Mangsa kaya para kawula ki kon masang gendera ning arep omah. Kuwi ora diuber-uber karo RT RW, ora diuber-uber karo kami tuwane. Cakala Mangsa lali kon masang gendera kanggo ngurmati para pahlawan Kusuma Bangsa sing wis gugur belane negara. Iki saengga negara Indonesia iso merdeka. Kuwi Cakala Mangsa lali. Ora diuber-uber karo kami tuwa, karo carek karo lurahe. Ngaten ya iya. Tunggih ngesaken dawuh. Ya, nek cara nom-nomane Semar, biyen nalika Semar jek nom biyen sabarane Semar nom-noman udakara taun 70 80. Kuwi ning jero kamar, ning jero centongane wong lanang utawa calanang nom dhisik. Kuwi sing dipasang ning tembok iki mesti gambare para pahlawan Kusuma Bangsa. Kaya to Bung Karno, kaya to Bung Hatta, Cut Nyaden, Cut Mutia, Jenderal Sudirman, Jenderal Supriyadi, Pangeran Diponegoro. Kuwi kamare cah nom dhisik sing dipasang gambar mesti gambare para pahlawan Kusuma Bangsa. Jajal kowe saiki dolano ning kamare cah nom-nom. Apa enek sing gelem pasang gambare pahlawan? Paling sing dipasang iki gambare wong wedok udo. Ngoten ya iya. Iki sing jenenge kelangan jiwa kabangsan. Waton Anoman bisa dandani jiwa, telung perkara jiwa. Kamanungsan, katresnan kabangsan. Lan kowe iso golek wahyu katentreman. Jagat iki iso tentrem.
kayu dekono sang Rama Jaya ati ana yaksa sang Rama namane Wirtanaji waduh ya padang tetarangan raos manah kula midhang sadanipun Kyai Semar Badranaya kadidene rumangking panci pangkong kepapake ngobor sewu Kyai kalenggan samangke kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu rehne kula menika tinitaken dados brahmana utawi pendhita ndarbeling wajib memayu bayuning bawana pangkula nyuwun pamit badhe kupadi kumuruning panyukan teman saged handayani katentemaning jagat kanthi regu ing kalbu muga-muga Gusti gampani laku
dakep saruku juga nutupi babahan wasana. Resang Begawan Hanoman ya resang Senggono. Mapan wonten pucuking Gunung Mangleawan. Mandheng pucuking grana anut marang gironganing kayun. Kayun angayati parutama kaya mati juning wit. Urip juning tumeka mati liyep layap ing aluyup. Pindha mecating sumena. Sumusuping raksa jati jatine nggih Sang Kapiwara. Wis gandeng rasane kelawan Gusti Kang Mahanasa. Sang Mahana Cahya biru iki mijil saka angganing Sang Senggono. Pranyata alusira sumarira Sang Hanoman ingkang mijil saking angga sumusuping Bima Himantaka.
napikeun gunung temah temlawung cara lembayung sumangguran nerbang socane nganggo rapuh narantas nuangan jang arko tinampi sinaping porojo ngamarto marmodatan lokal kawis tinggal gilar unan sirap labet mantulaken sorote juang pratangga pati kanjeng nyebut asmaning Gusti ing Maha Las kang sarta Maha Asih kamurwani narap buka nenggih negaripun dita ingkang minangka dadi pambukaning carita lah menika ta warnani gumlaring Raja Ngamarta ya sinebut ing negara Indra Prasta negara kang panjang marang punjung pasiruke gemah rimpah loh jinawi karta tata turaja panjang sayane dawa camane unjung luhur kami bawani pasir ngamudra ukir gunung tulus kang sarwati nandur jinawi ora kang sarwati nuku gemah katondo para kawula kang samilan dagang lelayaran terakhir nendal wae lurus-lurus datang wonten padha labet tanono sang saya ing dalan Aripah jama monceng ing samya gegriya wonten sampun gali. Kami kajeje Habib bin Aben cukit tepung taritis papan wiyar temah rupak saking gemah rahajane raja. Kanto dene para kawula ingkang mandusunan samya tentrem atine mungkul pangoleng tetanem. Sami ngono raja kaya kebo sapi pinir wentan ana sinancangan lamun to rahina aglar ing panggonan tanggane Surya mulih marang kandhange dewi-dewi. Raja dene tepi saking para pamuka para mantri buat samya pun takal tamani. Wicaksana limpating kawruh utus marang mangembating raja. Marmodatan lokal negara Ngamarta kena dinarani negara kang gedhe obore panjang jagate dhuwur ukuse adoh kawan kuncane awit kasembur pangarbane sang Nata Prabu Kunta Dewa ya sing Prabu Yudhistira Darma putra Darma Wangsa Guna Tarikrama ya sang Sada Dwija Kangka nalika semana pepaksa ing para kadang Pandhawa ing sambilan anggil Radyan Werkudara Janipati Arjuna Madukara dalasan ingkang mungguhipun tansaya kembar nang kula sedaya ingkang ngumpulaken pasibaning para wadyabala Ngamarta pegambeh amlapan kongsi hoyong pancak sudi ngalun-alun dereng antos kawijiyan pangandhane sang Nata Kunta Dewa Kasara Prantaneya sing menemban bekawan Durna dalasan mati hari sing muni hadoh ngawi corak saya dene arak-araken sigra pinarakaken lenggah nenggih sang Dahyuang Durna nglawan Pira mati sing muni kidung mendhet minangka paralamita kamuta sang Nata harus medhar sadha
Sema diluwe payu ana wong sak negara Ngamarta Yayi Werkudara lar kakang kula dawuh napa Yayi Arjuna wonten timbang ngadhawuh kembar wonten dawuh dawuh kalengguhan samangkipun kakang ing Ngamarta Prabu Kuntadewa nyuwun mangapura ora bisa wawan mangandikan kanthi pertitik kalajeneng sira kadang-kadang Pandhawa jalaran kalengguhan samangku negara Ngamarta kalawan tamu agung pepundhenmu saking negara Ngastina ingkang dina samangku kestu dawuh ana manjane Raja Indraprasta ya lar kakangku sasana sawan ciradoke marang panjenenganmu manem Brama rawuh para pepundhen sekalian duh Rama Penemban Begawan Durna kagian kagula kasang manah kula dene dinten samangke paduka Kanjeng Rama Penemban Begawan Durna rawuh wonten ing pinggir negari Ngamarta sami wilujeng rawuh jengandika Bapak Penemban Begawan Kumbayana ayo kepal manyar-manyar bergate benene maju yo hawala niki anak Prabu Puntadewa Nes kala prantane mriki Bapak Sukarima bidal saking griya kilek. Dumugi wonten negari Ngamarta, tasagi nanjang kawilujengan kebagas kuwarasan, boten nyandung sakara-kara, boten nyandung sambikala, slamet lahir batin. Anggenipun pun Bapak Sukarima ngabiyantara wonten negari Ngamarta mriki. Saaramo paduka Rama Penemban Begawan Durna. Keparing kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Dalam keparing kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhep padha paduka Rama Penemban Begawan Durna. Oh iki sampeyan kula tampilan dasar bingah rasi manah kula lega jroning kala berlangkang mangestuni mriki Bapak Sukarima kunjung rasanipun anggenan Prabu Puntadewa inggih Rama Penemban sampun kula tampilan dasar bingah rasi manah kula monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi sekeca nggih boten kirang prayogi anggenipun ingkang Bapak Sukarima ngabiyantara sowan wonten negari Ngamarta mriki nggih Paman Matih Harya Semuni wonten dawuh nggih wilujeng rawuhipun wingi niskala pratanipun ingkang pamane kepatihan Ngastina dumugi negari Indraprasta mboten wonten alang setunggal menapa taklih kula kunjungi nggih nggih sampun kula tampi Paman Matih Harya Semuni monggo dipun prayogaken pinarak lenggah matur nuwun kursi pakurmatan kangge undangan tasih kathah ingkang ludhan monggo pinarak wonten inggih sampun kula cekap tengandhap kemawon malah merdika lek tengandhap mangke nek teng dhuwur niku arep mangan napa-napa niku pekewuh lek teng dhuwur niku arep ngombe apa-apa sungkan ngentekne panganan akeh sing do weruh nah nek kula niku lenggah wonten ngandhap kados mekaten arep entek panganan pira-pira kok enek sing weruh kepara lek panganan entek dipangan iku turane kula adahe kresek kula beto mantuk alah sing kudu didis Rama Penemban minangka wakilipun para kadang-kadang kula Pandhawa nyuwun katerangan boyo wonten wigatos ingkang pundi kawis tinggal semengko pengawet bojo sigoro kang mawa gita ingkang menika gantian nggih paduka rawuh ing Praja Ngamarta mila saking menika keparing kulungan-kulungaken jumbo nilingaken karna nyadong ronteng sabda sabdanipun Kanjeng Rama Penemban Begawan Durna kamaratan mriki nggih wonten bab ingkang badhe kula babaraken wonten asalipun anggen Prabu Puntadewa Drasa para Pandhawa surasane ing donyaku
Ingin ana sepisan kepingin dhewe kayuwanan keselamatan karajan kepada para putra-putra siswa kula Pandhawa sampun sawetawis anggenipun boten pinanggih. Puji syukur yen sedaya tansah kinemulan karajan ugi keselamatan ewadene. Ingkang monggo kanehipun kula ngaturaken salam saking Anggrana Prabu Duryudana kakangmu Ratu Ngastina. Nggih, Rama Penemban. Sampun kula tampi salam saking negari Ngastina. Mangke menawi kundur kula aturi ngaturaken sugengipun para Pandhawa tumraping Para Prabu Duryudana. Nggih, mangke tertentu kula sampaiaken. Nah, dungkap ingin nomor 3 nggih. Anak Prabu Punta, Kanjata Werkudara Janaka kembar. Nadyan pun bapa menika mapan wonten negari Ngastina. Ning batin kula ugi mapan wonten negari Ngamarta. Boten wonten bentenipun, boten kula beda-bedane. Ngakoni napa mboten yen kok Durna menika gurune Pandhawa tuwin para Kurawa nalika jaman lakon peguron siswa saka Limandha raos manten. Inggih para Pandhawa sedaya ngakoni bilih paduka menika dwija tumraping para Pandhawa. Sipating dwija utawi guru menika mboten wonten ingkang ndarbèni watak bajinde bajilatan. Menika mboten wonten. Murid menika dianggep padha. Kurawa ya murid Durna, Pandhawa nggih murid Durna. Nek Kurawa susah, Durna ya melu susah. Nek Pandhawa duh kita, Durna ya melu sungkawa. Nah, rene iki gak samangke kula miturut tembang kawat-kawat ujaring Mbok Bakul Sinambiwana. Pawarta binanduke Karna kula krungu kabar yen to negara Ngamarta nembe ketaman kesisaan. Nembe ketaman kesisaan. Lah, keraya-raya kula mboten diundang dumugi wonten negari Ngamarta mriki badhe nyatakaken pamarta ingkang dumeling mungguing talingan. Nggih, Anak Prabu Punta. Napa leres kabar ingkang kula tampi bilih kalenggan samangke negari Ngamarta nembe ketaman pagebluk mayangkara awisi buka kang satawasta larang sandang mangan nembe kecalon katentreman. Niki napa leres nggih? Pramara rek mangosonyong ambleng kadhitalane kaswasihaning marako memalaku aresan kondo astang moco lang lalu manguati suraya mangrangsang waya surya mangrangsang Bumyo samoro wayanto waduh Kanjeng Rama Penemban waduh pripun inggih Pandhawa ngaturaken gunging panuwun semanten kawigaten paduka tumraping para putra-putra ing Ngamarta kaluhuran sabdanipun paduka Kanjeng Rama Penemban bilih kalenggan samangke negari Ngamarta nembe kecalan katentreman karahayu larang sandang lan pangan boten namung menika Bapa Durna kathahipun wabah penyakit ingkang anjalari blandang nyawanipun para kawula ing negari Ngamarta bencana alam gentosan dumadi wonten negari Ngamarta ngantos bingung-bilungan raos manah kula jinejar minangka dados pengayomane wong sakraja. Mboten kirang-kirang anggenipun para putra ing Ngamarta budidaya makarti mripat jaring swasana parendene ngantos kelenggan samangke dereng antuk madang menapa ingkang kedah kula tindakaken sumados dadyasana waloyaning praja Ngamarta. Sampeyan ra takon aku. Takon aku binane.
Solo niksi baklumepat banyu komambang Sesang Wisnu bakal larsa ngabur bumi Durna guruku Wae Kudara piye Bejo kemayangan tumrape para Pandhawa kerawan Durna guruku sing darbene watak lahir batin pun tresnani awan para Pandhawa kapitik para Pandhawa susah ora sah dadak sahabat karo wong tuwa ning Sukalima panjenenganmu kersa rawuh ana majane para Jayendra Prasta dina samangkorehne para Pandhawa wis ora kurang-kurang gone budidaya mulih waloyane Praja Ngamarta para Gage Durna bapak kowe ngandika syarat sarana apa sing kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta bisa waluya temah jati temah nirmala. Pratasena, Kudara. Ora dawuh apa. Nadyan to bapakmu Durna ya ora pinarentah Durna Jemangkah. Nadyan to ora pinarentah Durna Kumrenjah. Mau bengi pun bapa munggah ana ing sanggar Mangujan. Gandhenge rasa lawan para dewa nyuwun pituduhing dewa apa ta sebabe negara Ngamarta ketaman dahulu sing kaya mangkene rene pun bapa kuwi karo dewa cedhak karo dewa kuwi caket apa sing dadi pesambatipun bapa wis diudaneni dening para dewa kacetha lampun to negara Ngamarta ketaman goro-goro kagiri-giri kang sarta ketaman pagebluk Mayangkara kuwi merga ana umat sing kakehan umur Pindo kumbang kacaping bawan susu angin nanti gone susu angin nanti gone sing dimaksud umat sing kagian umur sing dadake Sukerta sapa umat mau kudu tok katene Pak Kudara nah muga lawan pun bapak umat sing kakehan umur iki dadi Sukerta. Sukerta tumrape wong negara Ngamarta. Merga wis kedalan umure dadi Sukerta tumrape jagat saisine. Wis ago mateni umat sing kakehan umur kanggo numbali kateteman karahayun tumrape Praja Ngamarta. Ora Gage kowe ngandika umat sing kakehan umur sing kudu didadekne tumbal negara Ngamarta. Supaya Ngamarta waluya kuwi sapa? Pendhita Kendari Sada Anoman Yosegana kuwi sing kudu mandheg kok pateni. Yen Anoman mati jagat iki terus ya. Mangun sing soto urawa kambah konggeso kati kangati sutomo gusti nasongko nasongko nasongan soyo
setan bakang ketua menjauh sini ora setimbali marang emak ngarsa gak apa war ngaturaken geger wonten Masjid Bajari njaba geger nopo apa ana diradepedhot saka wantilan sanga meja saka rangkeng kudu ora pandengan gedhe gene marang kono yuda inggih geger wonten Masjid Bajari pun awit wonten tantanipun Brahmana Manyananta ing tasih udur kumaruna ingin badhe ngabiyang wonten asem aduh ing jiwun mangkono mangke nopo kalamun mangkono mergage wenena manggo supaya garek sindir kuwi mata rasulan iki
Amit-amit masa Kalimantan tidak bisa saking jisuk si kudengane Bathara. Duh, sinuwun nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula lemah bengkah nyelo-nyelo ngabyantara wonten ngarsa Madika ingkang datang srana tinimbalan. Penemban aja dianggep yen to panjenengan ingsun kuwi angkuh awit katemben bae weruh. Kula pengin wanuh pekasane mitambu. Sapa peparape sing penemban kang nembe pato inggih wale-wale menapa yen to Paduka dangu dumateng kula. Kula menika Brahmana kliyang kabur kanginan kembul mendung akeh kudung langit dene Kesu dimastani dumateng kula. Kula pun menemban Begawan Sukma Anggana Sindhu. Sukma Anggana inggih lakar kados mekaten. Dira samangga margake kowe matur ana ngarsan ingsun. Ana wigati apa dene jeneng sira arep asut timbali marang mangarsa. Dusinipun jejemate gesang kula donya pateng ndahan. Rehmi kula menika kaliyan Gusti ingkang ngakarya jagat. Menika tinitahaken dados pendhita utawi Brahmana. Monggo hambekipun pendhita menika cacahipun wonten 8. Setunggal hambek Hanuraga, angka kalih tresna asih maring sesama, angka 3 tanduk aris ulan manis, angka sekawan ing cipta demen tetulung, angka gangsal ora gawe cidra, angka 6 ora gawe serik, angka 7 ora gawe rusak, angka 8 ngalah tanhang grunggung diri menika hambekipun pendhita. Ewadene sumpahipun Brahmana utawi sumpahe pendhita katulis wonten sakinggile aksara Jawa kuno ingkang ungelipun sarwidanya palanya hong amangunen tuhu amerting kabeh tegese jagat menika pinaring ana tentrem donya menika pinaring ana ayem. Rehne kula kalenggang samangke ngertos jagat ngamarta boten ayem, jagat ngamarta boten tentrem. Dinugah raosing manah kula ora ketang lungsu-lungsu menawi kula menika nderek udung udhari treruwet madangaken pepeteng ing hangliputi Praja Indraprastha penemban wonten dawuh yen miturut gagasane sang penemban Begawan Sukma sapa Sukma Anggana apa sing jalani negara Ngamarta ketaman dahulu kelangan katentreman kang kaya mangkene menawi jumbuh kelawan panaliten kula menapa to sebabipun negari Ngamarta ketaman magebluk Manyangkara kawis buga lan mastra awit saperangan para kawula ing Ngamarta menika cara timbangan jumplang perkara apa penemban para kawula ing Ngamarta menika sengkut gumregut anggenipun nyambut damel golek dhuwit mrih kecukupane urip ning radi nyingkur dumateng manembah nyingkur dumateng ibadah mongko sipate menungso ingkang ngrasuk agama suci menika kedah nindakaken ibadah timang wanci aja nganti ditinggalake. Semonipun para kawula ing negari Ngamarta radi lali dumateng manembah marang kurbaning Gusti ingkang akarya jagat nyambut gawe winongi ora gagas awak kesel awan nggo bengi nggo awan sirah nggo sikil nggo sirah nyambut gawe kategori rikel nggih kecupane urip ana ing alam donya ning ngingkur dumateng manembah marang kurbaning Gusti ingkang maha murah satemah Gusti ingkang akarya jagat paring pimut tumraping para kawula ing negara Ngamarta lumantar pagebluk Manyangkara ingkang nimbrung wonten negari Indraprastha mriki sing dikersakne Gusti sing akarya jagat supaya menungso kuwi nyambut gawe oleh ning aja nganti ninggalake marang ibadah. Gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon legi sanging sang mawe kandung sabarang katulu ke moyak alir
saking Yas Balewo lumaresan kaya ngono empere lan mungguh apa sing dadi aturmu sang Peremban. Mula dina samangko panjenengan isun selaku dadi ratu ing Ngamarta njaluk aterangan apa sing kudu tak tindakake supaya Ngamarta bisa waluya kemah jati-jati kemah nirmala. Sinuwun menawi paduka saged ndandani minta kang santa morale para kawula dikanthi malih manembah marang kurbane Gusti nyuwun marang kurbane Gusti kang Maha Suci supados pelak ing nimbrung wonten Ngamarta dipun sirnakaken dening kurbane Gusti kanthi srana manembah kanthi srana donga kanthi srana tirakat mbok menawi niki mengke saged anjalari negari Ngamarta waluya temah jati-jati temah nirmala pulih kanthi dewe nyuri teman Kempet dosan kormane dosan maning kawono yo setukan Preman kowe omong ngono ki sadar apa mendem lho Paduka mriko sinten lho ora kenal karo aku ngono iki dereng karo aku iki rong tepuh rong tau ora ngono iki dereng ora duwe TikTok kowe mesti dilarang buka YouTube kowe enak pendito kondang Penemban Begawan Durna. Penemban Durna niku panjenengan. Ya, aku Penemban Begawan Durna. Kersanipun kowe mau kandha piye? Kowe mau kandha piye? Kowe nuturi kawanan Gerang Prabu Puntadewa. Kaya guru nuturi kawan murid. Para kiai ngejak karo santrine. Rumangsamu ya apa? Derajatmu ki mau pendito. Lah nuturi marang Ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Kula menika mboten nuturi ning kula dipun dangu. Pitakon menika wajibipun namung dipun wansuli. Kula mansuli napa wontenipun. Oke. Lemu kandha ngreweteh kaya beten sewu. Negara Ngamarta bisa waluya temah jati-jati temah nirmala. Kuwi kudu nganggo srana ibadah marang kurbane Gusti sing nganggo jagat. Kuwi dasar